Halo sugeng dalu pinanggih malih kalian bengi wonten ing adicara wayang orang Sriwedari. Ing dalu menika kita nglajengaken part 2 ing lakon Gatotkaca Nagih Janji. Nah, ing part 2 menika panjenengan wiwit adegan kawitan Purwa Madya menika sampun dipun iringi kalian peperangan Buta Cakil. Nah, Buta Cakil biasanipun Buta Cakil kan Harjuna kalian Cakil, nanging iki Cakile kalih seru. Nah, salajengipun kados pundi geger lan swasanane Gatotkaca Nagih Janji wonten ing adicara wayang orang Sriwedari. Semoga sareng-sareng kita nikmati, kita pirsani wonten ing Urip Bonus Channel spesial wayang orang Sriwedari. Nanging saderengipun panjenengan menawi badhe ngersakaken pakaian iket blangkon elektronika, sumangga kula aturi mirsani lan rawuh wonten ing toko Urip Bonus Channel ingkang sang wonten ing mriki. Kados pundi menggah gayeng lan regengipun peperanganipun Gatotkaca Nagih Janji. Sumangga
Satria bagus sama anak kelas kene. Siapa kowe, Gus? Satrio Pongkoan Abdi mainkan hati kekasih Alitat penyakso Sopo paraceko Mendidang kamu yang Tes kamaran aku, jangan ini moyo. Kita bukan orang, Gus. Jangan tentang Gus pada Allah. Para siapa, Gus? Totake Kedepeng netro Kerentak yang lolo Cumangkai suku Wah kalah. Anu kae kenapa man bedane manungsa ora kenapa man tunuhe parah. Yen ora tak man, Gus. Kudu bali. Itu watak ing Satrio yang kudu balik Apa ora jeneng Gus? Sing awet ini apamu yang Nek putar ati dibombok. tak sampar tak santung rambutnya nyebut suku tak tegas nganggo curiku Apalah kopan kapita buta tulang kejerokan belanjaan. Tabrak kemudian sumur pada Gus.
Ya. Bisa ngene iki. Saiki yo padha becik to Kakang. Ya. Becik. Sehat-sehat. Sehat. Kakang Antasena. Iya, Ji. Tak yo padha sehat to iki. Kan ora beda. Sehat. Yo, Kakang Banyu yo yai awit pandongan. Kakang ora ono beda. Kang ngomong. Parang tuh Kakang yai. Yo syukur Kakang. Lah iki ngene Kakang. Tekan kono ing papan ngene ngono, sejatine ngono aku wis mangerteni. Yen to wektu dina iki Kakang Gatotkaca mangsa semedi. Nagih janji ana ing ngarsane Sang Hyang. Tadi. Piye Kakang? Suwe ra ketemu. Bareng ketemu terus ngaji wis mangerteni aku ning kene iki ngopo. Kok iso? Dong wis anggeni lho Kakang. Sanggeni. Yo, Oh, masih putra. Masih anu dewa. Masih anak dewa. Yo ngerti kahanane ngaso padha. Iya. Ya. Lah nanging ngene Kakang. Iki ngono Kakang Gatotkaca mangsa semedi. Mbok menawa iki iso dadi pangeling-eling Kakang Antasena, Kakang Antareja lan Kakang Abimanyu. Dene piye? Ngene Kakang. Kakang Gatotkaca anggone semedi ngono aja nganti dijugarke. Apa maneh oncat saka papan. Yen to oncat ing mengkone bakal ana rugido Kakang. Beto. Wong semedi iso kontrak iki isih ora mungkin. Ya mbok menawa dijugarke. Oh, ya. Terus lunga saka papane. Ento dijugarke tak kira ora ana kang alami. Ya bener aku. Ana Kakang Antareja. Ya aku perkara kuwi aku pitaya Kakang. Ning ya kuwi mung iso dadi pangeling-eling. Mbok menawa Kakang Antasena, Kakang Antareja lan Kakang Abimanyu ngono lali. Sing gedhe kanunku ya Di. Iya Kakang. Dina Siati wis gelem meka ning papan kene ngandharake kabeh iki mau. Iya. Aku ngene ngono mergo tresnaku kelawan Kakang. Ya, iya. Tresno anakku. Yo ngene Kakang. Ananging kakang parang lan Kakang Antareja Antasena Iya, Abimanyu. kula tanpa tuku lan Yai Sanjaya ngerti ngendhake kapayon Yo Kakang. Adalah. Iki Mokarno nganti Wawa Kurawa lah. Yang Sengkuni. sapa sing mandhekan Apa iki? Kakang Antareja Jare kowe mau. kowe wae kan kowe Aku. oh Kakang Antasena. Wah, iki perkara gebuk-gebukan lho iki. Di. Piye, Kang? Nang kene iki ana sing wis tuwa. Sing tuwa dhewe iki lho Kakang Antareja. Tuwa. Aku. Oh,
Kula. Kowe apa? Iki wong sing mandegani iki wong. Kowe sapa? Wis anggeni. Loh. Wah lali iki. Oh, Karno iki nganti lali aku lho, Ji. Kakean pikiran iki. Mergo kowe ora tau katon. Mbok menawa ngono kan. Wis sanggeni iki kowe. Iya wong. Mergo ora ana liya. Dadi yo aku wis anggeni iki. Apa jeneng siramu gentur topo wis? Gendut apa? Oh. Kulo awakmu gari balung karo kowe. Iya wong kari balut. Agakmu piye kowe sing mandegani pisan? Iki ganti Ratareja. Kakang Antareja. Kudune kowe, Aku kesel. Kowe kuwi putu dewa, Iki anak Werkudara lho. Lah ya ning kowe putu dewa, kowe maju. Pingsut ya pingsut. Jret aku kalah kowe maju kae. Kula Wis anggone duri iki. Kowe. kersanipun kados pundi, Wo? Paduka nganti wawa. Kurawa sang kathah kan. Iki wawa ayo wawa. Apa nyeluk aja to gandeng wawa. Wawa gombol. Ora nganggoan wawoan lah, Mas. Disanggeni lucu ya. Lucu lho. Lah, kae. Kae. Kok sanggeni ora kayangan apa nang kene apa ora tahun baru. Piye? Kayangan ora nyumet apa ke karpet. Karpet. Iki lho, tet iki lho. Trompet. Trompet karpet. Trompet iki nek ra tau adus kae trompet. Kepet. Banget sih kabeh. Aduh ngerti kabeh. Lagi jare putu dewa lho. Lha iki ojo ora wale kok. Kepet iki sing golang lemek sikil gun sithik. Lah iki karpet. Keset. Oh nek kaset to. Oh iya, sepurane ya. Sing jebret lho kaset. Oh iya. Nika karet. Karet. Wis sanggeni. Nah. Pripun? Oh wis sanggeni. Piye wong? Iki maju ngene lho. Geding aku. Yang semuni ndrawasi. Kayang sengkune iki yo kangen karo kowe lho, Dik. Nah, aku ora kangen. Kangen padha lanange. Iki wis sanggeni. Wis anggeni. Kowe ora takon aku. Takon apa? Takono. Ora. Tak sawuri ndak tak. Ora. Sithik wae. Ora. Mbok takon lho. Ora. Ora wedi aku. Hei. Nyai sangeni. Wah. Iki bocah sembrono iki. Antareja. Berarti, wah. Lagi ngopo kowe? Iki piye to iki? Iya. Pangendimu? Ubung-ubung. Ubung-ubung. Jare ora Antareja iki. Nggih. Yang semune iki. Aku. Kamu nanya. Sing mandegani Antareja apa wis sanggeni? Oh, iya kan? Aku tenan iki. Kamu apa? Kula wae. Mapan ana ing kene ngopo? Kula menika gadahi jejibahan kalian para kadang-kadang jejagi anggenipun Kyai Gatut Kaca Teteki. Ewak tenan. Nggih. Bantul bakal gayu apa? Wah. Arep gayu apa to mong Gatut Kaca jane? Sing diweling iki wae lho, Nok, Senok. Gatut Kaca mau mek gayu apa? Kan melingi karo Ngopo? Ampun mundur-mundur kenging mripat kula. bakal gayuh nagih janji ning Jawata.
Nampun mapan teng mriki teteh iki mapan teng sanese, mapan nggon liya, ora usah mapan ning ngarep kelasa. Sababe apa to, Yang? Iki kan yen miturut primbon isih wewengkon Sasangestina pangaten taun. Lantuk rene, Ji. Iku kepleset. Kringete wis banget iki. Ora itu kapan ning kene. Yen to. Ane wis bacot e. Ya dijugarke pindah nggon. Yang iki ngane-ngane wong topo kok dibuka kon pindah. Golek papan liya kan ya akeh to. Sok nek kuwi ditulisi. Heeh. Aja topo ning kene. Ngono. Kengko. Lah itu Pripun to? Antarja sangguni Antasena dinamai. Piye wong? Wonten tahu. Pundi dawuh Nyai Prabu Suyudana? Iso ora iso, gelem ora gelem. Wektu dina iki jeneng sira kabeh kudu lunga saka papan iki. waduh. Sing gedhe pangapuramu ya waya. Yen taku netepi apa kang dadi karyantae adikku Gatotkaca. Yen aku kudu dijaga anggone adikku Gatotkaca Semedi. Sok sapa wae ora dikenokake jugarake. Sing jugarake kapake mo? Kebuki. Antemi. Oh ngono. Eh. Kosok kali iki. Purba Wasesa ing wektu dina iki ana remang. Lamun jeneng Sinacara Aris ora bisa. Tartamtu do paripaksa bakal tak dhisiki. Oh, ngoten. Kakang Antasena maju. Kakang Antasena maju. Wah, Aku masuk. ya gotok-gotokan. Lah, ngopo to, Yang? Mundur. Iki yang sengkune. Yang. Mundur. Kayak karo Astra Biar kae. Buri. Piye? Ambok sampun to. Wah, iki jane perkarane canom. Wong tuwa do melu-melu ngopo to iki jane? Ora saged suwen, gelem apa ora? Ora iso. Kita saged. Reragen nasu. Sapa ki? Apa? Apa? Sudah rudo paripaksa. Oh. Menawi mekaten nggih. Mriki putra-putra Ayo sapa sing masuk? Oh, kowe dhewe yo. Ayo masuk. Aduh dodo. Kita anjing-anjing mau buka. Esa, karep ayo. Sing jatuh kene sing bengok kono lho. Apa? Cepat sono, mulai. Oke. Ono ya aku baris sik, siji loro telu papat. Weh,
bosku dhewe. Oh, kudu disembah. Bos. Sik, Ya, sen kana titik. kudune kowe isin lho. Aja nganti kliwat. Tanding karo bocah wae kok gegaman. Ora sakit sih. Ayo, Jun. Ayo, Jun. Ayo, Jun. Minggir. Kono lho, Jun. Isi rae kan iki. Aku nang endi? Ya, jenengan apa iki? Mbak. Cah cilik kok ya. Awas, natite sawase. Ora nenong limpe lho, Pak. Ora watak sekuning limbene ra kepepet. Wis. Kono. Ayo. Wah. Apa, Pak? Minggir nyebrang minggir sampean niku. Sakit tenan dur sunah kudu. Aduh. Kenapa, Mbak? Kena Pak Isne. Oh, aja guyu. Ora guyu aku nangis. Aku nangis. Waktu sono ora ajar ya. sakon sakuse pakde Astina iku padha oncat padha kalah banjur meka iki opo bakal kelakon ana pertandingan kene wong Kamu sedang sida takon kang kaya mangkono. Iki Abimanyu wis sanggene ndi? Kang wis perang durung. wis sembrono le wancine perang geling pacar iki mau yang sengkune melu perang iki bedhek-bedheke goleki kowe lho Di Oh, syukur aku ora metu. Bojone sembrono iki kabeh ngono kawase saka longso. Durung titiwan cilik. Jeneng sira kabeh ngono tetandingan lawan. Wah, Kasukarno. iya Umpama tetandingan ana ing Palaga. Dudu kowe tetandingane Purna. aku percaya yen to para kadang putra Pandhawa iki bebasan bebarengan
gebuk perang Karna ngono ora bisa ngasorake Karna. Ora timbang. Karna kuwi wis duweni mungsuh dhewe kang bobot timbang. Sageni arep perang karo aku ora? Ora wong. Bolo. Nak kalah kok. Kowe manut wae. Ora wong. Antarja. Kula mboten. Kula pun pitaya paduka menawa saged milah-milahaken kok. Ayo ngono to. Yo Kang. Aku seneng. Wong ngono bombong kek kawan jeneng sira kabeh Perang ayem. jeneng sira ngono putra-putra Pandhawa tansah nguhurake asmane wong tuamu jeneng sira melu Joko katentreman mesti wae ora ngomongake kok pribadi kang bungak nanging wong tuamu padha bungak lamun mangerteni apa kang mbok tindakake kabeh kamu kanggo wong tuamu kabeh yo ing wektu dina iki pun ora bakal tetandingan lawan kamu pun ngono bakal balang Japa Mangsa paring pangestu muga lanang jurit kabeh yo Aturaken panuwun, Bro. Ayem. Ini tetap dicoba nang kene lho ya. Yo. Ojo nganti ngomong ketemu kan. Sedulur, garam sehat 3G bermanfaat bagi masyarakat, ibu-ibu rumah tangga dan semuanya. Indonesia memiliki garam 3G. Yes! Nah, sedulur urip bonus channel wonten ing pundi kemawon panjenengan ing dalem nika. Mekaten wau peperanganipun para wadya Balakurawa kalian napa nggih? Yes, para Pandhawa ing antawisipun menika nagih janji nika milanipun ngantos kecil ngantos alit hingga dewasa Gatotkaca menika sampun dados raja. Nah, ingkang remen kalian nguri-nguri budaya lan seni budaya adiluhung warisan leluhur kita menika ateges panjenengan remen kalian wayang orang napa nggih wayang orang ringgit tiyang ngoten. Nek wayang kulit wonten dalang ingkang kondang wonten Ki Anom Soto, Ki Bayu Aji, Ki Sun Gondrong, Ki Rudi Gareng, Ki Cahyo Kuntadi, Ki Dujo Kangko lan sanes-sanesipun. Menika wonten ing wayang kulit lan wayang orang, wayang ringgit tiyang menika menika para paraga ingkang nindakaken wayang menika sedaya sarjana seni saya. Jebolan isi Jogja atau isi Surakarta. Kalau kan sampun jenengan pirsani. Gerake berkualitas, onto weconane berkualitas. Like-nya pokokipun nggih. Nek wayang orang Sriwidari, matur suwun atas kawigatosan panjenengan, mugi-mugi ndadosaken jampining saya lan panglipun manah ing dalu menika lek-lekan. Matur suwun, sampai ketemu. Monggo tetep raket rumaket NKRI harga mati. Taksih sesarengan urip bonus channel landasan fakta, logika lan analisa. Salam merdeka. UB Channel enteng berisi, jaga NKRI. Gedabus bersama UB Channel.